Sampun boten kirang prayogi. Senopati Jaya Sudarga wonten timbalan ing adhamu menapa sinuwun? Miji dhateng Kang Rayipun Senopati Jaya Sudarga. Sawise satata nggonmu ngadhep padha raja sak praptamu Senopati sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara. Tansah pinanganing kawidadan ring sambikala sawanipun ingkang abdi pun Jaya Sudarga. Namung keparang kula ngaturaken sembah sumangga ping pabekti kula kunjuk sandhapada paduka sinuwun Prabu Patokol Baworsari. Heeh. Ingsun tampa gawe bombong tias ingsun. Pati Jaya anu sapa Senopati Jaya Sudarga? Ora liwat prayogane nggonmu ngadhep ana ngarsaning manira apa Senopati? Sampun boten kirang prayogi. Diweji sembahan kula. Ya. Aja kaget kang dadi atinira marmata apa kang dadi wigatine dene jeneng ingsun nganakake perempatan Palbapang perempatan agung dina kelungguhan samengko iki ana ing Datulaya Praja ing Parangkencana aja nganti tumpang sangganira bakal nampa sabdaning manira Maradyage tilingna karnanira kara ana aja nganti duna dungkap panampanira Senopati lan Patih mriki malah kumejut raos sing manah kula diweji dene paduka ngapuntenaken pasewakan ingkang benih lan adat ingkang sampun kepareng wambabarna ingkang rayi pun Jaya Sudarga miwahi ngabdi kepatihan pun Jaya Kunjara menika Gusti kula ingkang sinuwun mengkono ya sejati kang pranyata ingsun ngrawake para pandemen wayang Ringgit Purwa dadi ratu yang tenan kata-katane kudu pas ya ingsun ngrawake para senopati gegedhog samaladuk ana ing negara Parangkencana iki sayektine ana bab ingkang bakal ingsun biyawarake marang sira sakabehna. Inggih.